Kita desahan bareng ngahibur di lapang benda suban teh baebo. Apa dia teh di kiri harja tilu teh kasanana. Rasa teman atas Allah nyakit ayah.
sanes pirangsa tingkat tuli kesanesan Mendra Winulan sastra tinuara panjang ing ngawuwus sinengih kanda Purwantara basa Brua Purwa hartosipun wiwitan Tara hartosipun kraton kedaton opo iki dalan karaton ingkang diango jejer sinarita boten wenten malih kejabi ti salebeting keraton bale mercukonda jonggring salaka sawarga Maniloka. iya inggih Ingkang sampun wontening setingil binaturata lengahing dedampar den tapi nalipit ing sososari nenggana wartna iya inggih leme